ngene iki lho. Lek tangi turu. Ih, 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 tangi turu. Ih. Oke, kakak iki sing ngowoh-ngowoh kae kakak. Kakak anti kamera bolo. Lek roh ngene iki nawas suwi mas turu. Adike iki koyo ngene, adike nyuwisih ning kene. Ibarat iki lho, iki isih iki. Ya gendong ayah. Oh, cup. Yo gendong ayah ya, gendong ayah ya. Heeh, yo. Oh, kayak kakak. Lu percaya? Percaya si gendong ayah iki lho. Lu percaya ki? Lu percaya? Kayak kakak sih ngowoh kayak kakak. Lu percaya? Kayak gitu. Yang masak. Ya ampun, asinnya lo ndak keemik mambengi. Ngilangi Ibu lek masak. nyepak nih ram 2 botol pisan ndak keemik asine. 2 botol ngono ibu lek ngumponi ram ora dimik. Bangkong kabeh ngono. Tole ya ora nglilir wenik ngono. Malah dibuangi kabeh kaya asine ya ampun. Piye lho? Tole barang ki ndak bangun-bangun ngono ya nan mimik-mimik ngono. Oh, ngantuk Oh. sian. Wangi-wangi masak lho Bu aku iki, Bu. Wangi-wangi masak aku. Ben iso masak. Iya. Heeh. Aku ngarep ngiwangi Bu masak ngono kan aku iki. Berarti yo ora bangkong. Malah ngiwangi Bu masak kok. Ngono ya. Heeh. Oh. Lah ngiwangi Bu masak. Oh, ya Allah. Jendak bangkong, ndak ngelilir, pintere ram iki mang. Ngono lho. Heeh. Kalau jalan-jalan sampai ayah ae. Jalan-jalan ya? Hah? Jalan-jalan ya? Yuk, jalan-jalan ya. Wah, isik peteng halo. Sik peteng halo sian. Sik peteng halo. Ya toh? Sik peteng toh? Sik peteng. Sik peteng toh. Yuh, le marep bocah. Gila. Tole. Lho, lho, lho. Lho ning dhuwur ngono lho aku ki ya. Dhuwur aku ya. Kan. Mandangane kae. Yo. Sik peteng. Isik peteng. Isik peteng. Peteng iki lho bocahe. Bocahe iki lho. Sik peteng kok. Ya engko lek jalan-jalan ya. Ngetet. Lu. Lu. Ngetet bos bocahe. Dingin toh? Dingin. Dingin. Heeh. Dingin toh tole. Kok menengahnya toh? Dingin. Dingin kok menengah iki. Endi kakak mangit? Ndak sedejak jalan-jalan kakak ya. Oh ya. Bubuk ae sih bangkong iki. Bangkong. Ngapa toh? Ngapa toh? Alah. Bangkong. Lah. Tinggal ae kakak wong bangkong ya. Tinggal ae. Heeh. Kak bangun kak ngono. Kalau kakak mau bubuk. Kak bangun.
jalan-jalan sampai ayah bareng kak. Ngono. Kebun. Lah. Kebun ta. Kak, bangun kak. Ayo jalan-jalan. Kak, bangun sekolah. Ya. Bangun. Yo, santainya bolon, ndak sido jalan-jalan. Isik peteng. Is. Oh, ora sido jalan-jalan. Isik peteng amarga nggih. Bocahe. Alah. Alah. Hut. Hut, sapa sing jotos iki Hut? Lah. Yek tangane. Tangane. Kak bangun. Sekolah. Titit. Yo ngalah. Ndak dibaturi ambek kakake. Ya Allah. Mesakne rek. Loh. Mesakne. Iki lho bocah. Ngalah. Mesakne. Lho. Nyapa ngono ki? Ala ngomong apa sampean? Ala ngomong apa sampean? Ala. Ala ngomong apa dole? Sik peteng kok. Halo kakungmu mamek lho. Sik peteng kok. Lele. Oh. Celukan no. Ini. Wah. Celukan. Nggih celukan no. Bu. Kakak ning stadion. Bu, ono celukan no. Celukan. Bu. Celukan ngono. 25 ya Kak Sauni. Oh, 25. 25. Tun. Bukan le kakakmu le. Jumat toh kak iki mang ayah ya berangkat pagi loh. Iya. Jangan nang stadion. Bareng ayah engko. Ora. Numpak pedah dhewe. Aku tak kene cepitan iki. Lo tulen anakmu lo. Celuk lo. Dalam tak bangkong, kata tak bangkong. Ngapa tak bangkong? Tak bangkong dulu. Lah. Nyauri lah Mbak. Tak bangkong aku Mbak. Aku tak bangkong lah Mbak aku. Sing bangkong Mbak ya. Cium saya. Tuh apa ora? Jajan. Agak mandi.
Kusuwi aku mandi dhisik. Percaya. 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 Ngapa ngono ki? Gagal jalan-jalan ya le ya, peteng kok sean. Heeh, guling-guling ae penak. Untuk mandi dhisik iki. Ya dhisik-dhisikno. Yo, wis. Makasih didake Mbak Ayune koyo ngene iki. Wis lho, ayo. Adik sampai menyor koyo ngono kuwi. Wis. Jan. Adik lek nyawang, delon-delon. Ya Allah. Delon nyawang kakake ning kono kae. Ya Allah. Delon to Kak adikmu, Kak. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah mesakne rek. Ya Allah, ya tangane. Ya ngono iki lho. Telan le kakakmu. Telan le kakakmu le. Alatono. Oh, alatono terus. Alatono le. Allah, sampai menyor. Ya Allah. Kayak ngono kuwi lho. Jan kayak musuh lek cetok adike. Adike meneng ae ya nan. Ya Allah. Allah. Meneng ae lho percaya nan. Ya Allah. Sopo sing kok golek ile? Ya Allah, golek kakake sekan. Kuwi lho kakak. Ya Allah. Telan ngono ya. Pakane kakake. Ayo. Pakane kakake. Sampai kudutan kaya ngene iki, telan to. Pakane kakake kaya ngono iki, karo adike. Ya Allah, sampai adike mangan kok. Ayo. Wis nek ditinggal. Ngono kuwi lho kakakmu ki. Wis nek ditinggal. Oh, ngalah. Oh, ya ngono iki kakakmu nyatunan. Ya. Heeh. Njayah. Ayo Kek Yam, Kek berangkat sekolah. Ayo berangkat kerja. Mulai ning omah mbek Ibu. Oh, ayo. Bene kakake. Tersangka. Cup sayang. Sopo sing anu? Kakakmu. Diapakne? Digudaki. Ya Allah. Cup. Wis cup ambek ayah. Karo ayah ora digudaki lek kaya. Heeh. Wo lo. Siapa lo kuwi? Siapa lo kuwi? Siapa lo kuwi? Oh, Allah. Madul kakakmu sing gudaki ngono to? Heeh, madul ning ayah. Kakak sing gudaki ngono. Ya Allah. Nakal kakakmu ki ya. Oh, enggak senenane engko. Heeh. Enggak senenane engko.
Nggih rak senenane. Oh, karo adike koyo ngono. Ya.